Mbok yo
Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih wilujeng dalu dalem aturaken kagem Bapak kaliyan Ibu Soibul Hajah. Wilujeng dalu dalem aturaken kagem warga Dusun Candi, Desa Candi, ugi para tamu undangan. Nggih kula kaliyan kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi SA BABR. Dino rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe Kang Mas mbok ya sampun lenesu nesu iso rasa kudu nganggo majuju emana paras nyandangmu ndak beda karo atimu rungono tembangan manisku semuanya du sayang ngapunten desa itu yang kurang sakit nuruti dikasih sabar bareng-bareng Bu Dewi Jaya iki yo Kang Mas mbok yo sampun lenesu nesu Tresno ku ora
Z, sudah Mas Jamian. Terima kasih. Z Om Jono Wilujeng Dalu. Nggih, Wilujeng Dalu. Ning sanana disco. Nggih, sampun ngaturaken tembangipun. Sobarun, sabar. Sabar pokoke. Nggih. Nggih, alhamdulillah dalu niki tinimbalan panjenengan Bapak Kepala Dusun menawi wonten lepat nggih. Niki Bapak Kepala Dusun. Oh, nggih. Nggih. Nggih, Wilujeng Dalu, Bapak Kepala Dusun Sumber Nongkong nggih Om Jono. Candi, Dusun Candi. Nggih, ugi tampilan beda dalu niki no, setelah lebaran. Alhamdulillah mengikuti zaman sudah ada Videotron. Alhamdulillah lebih meriah, lebih bagus dan elegan. Elegan, gak pamer juga gak sombong loh ya. Nggih. Oke, monggo langsung kemawon. Dipunaturi panjenengan Bapak Sukidul Haja utawi Mbak Manten, Mas Manten. Menawi Bapak Ibu Sohibul Haja ngersakaken lelagon. Mas kalian Mbak Manteni monggo, karena besok sudah tidak ada lagi. Kita pindah. Pripun Ibu? Oke, monggo panjenengan Bapak kita sekeluarga. Bapak kita adalah Ibu Juminten. Nggih, semonggo. Sing pundi niki? Oh niki. Pundi? Nggih langsung kemawon sambil menunggu yuk dikasih satu lagu malih. Dikasih satu lagu lagi. Ketinggalan kok tak wonten tamu kuwatah. Ya napa Nak? Op. Bilaksana dong. Spesial. Untuk penggemar sabu semuanya yang sudah hadir, Trans Jatim mengganteng di samping saya. Trans Jatim jauh Om Jono. Nggih. Kula nggih jauh. Saya mau masuk. Ada yang bengok-bengok mintanya kasunyatan. Ditunggu. Monggo yuk. Niki ada yang sudah masuk, bokong semok. Bokong zemok. Mas Jamian. Yuk dikasih nyatan dulu. Kasih nyata dulu dirimu di depan. Nggih monggo Nok. Bareng-bareng Baby Hiu. Semonggo. Rogo kang kaciret tresno tinali talining jiwa kagandrung parasmu Delemo. Tak lakoni opo kasunyatan nang tresno kowe sumanding wong liya ana puranen aku yen ninggalake sliramu nanging atiku wis dudu tuwe
kowe tapi sakit tresno. Yo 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 yo. Oke Mas. Request dari wong ganteng. Diminta kasunyatan. Kasunyatan itu kenyataan loh Mas. Kenyataan fakta. Kenyataan itu cinta tak harus memiliki, ikhlaskan saja. Fakta berarti. Oke Mas, pripun Mas? Monggo. Pripun panjenengan Bapak Sohidul aja? Mboten siap? Apakah sudah siap? Sinten Mas? Langge asmane sinten? Pengen ngene-ngene aku iki nunjuke piye? Mas David. Ayo Mas David monggo. Pripun? Siap napa mboten? Siap? Ayo kasih support Mas. Ayo Mas, ditunggu iki lho. Oh ah oh Lo tambah melayu lo rek. Tahu. Oh yo lo. Piye Mas, nek gak siap aja nyeluk aku ta lah. Lah nggih. Wong bapake lho nggih mboten nganu kersa mriki. Dilanjut Mas Jono. Nggih, monggo wonten ing request bokon semot. Oh nggih. Yo. Semot. Berarti si nyanyi kudu sing semok temenan iki lho Mas. Iya. Ketinggalan suara dirimu agak pilek deh. Oh nggih, niki beler Mas. Oh, gitu. Pun ket sak wingi beler nisor dhuwur. Oh. Maksudnya niki lho ah. Diguyur hujan tadi sore, tadi Nggih. siang sampai sore. Pandi ale guyu masalah awas bocor Monggo. ndi. Yuk, dulu Bung.